Wes. Wah. Wah. Kembang sumikir kembang ayo sadaya ana pawongane wah cek Dewa Bathara durunge munggah Gunung Manggir sak ereng-erenge iki tengahing alas ana para sadhula padha nglumpuk apa ya iki salah sawijining sadhula bisa tata jalma apa ora iki sadhula simingkira aja ganggu lakuku aku lagi goleki kewan sing bisa tata jalma mula sangka kuwi sumingkira iki ana menungso rambet jaji kaya ketibal hoi lah dalah jebul iki sadhula bisa tata jalma apa ya bener iki kang aran Gembong Amijaya ya sadhula wangsulana pitakonku apa ya bener kowe iki kang aran Gembong Amijaya wah ora kleru ya aku iki kang aran Gembong Amijaya sing ora sono Lasmana mengker kene tewas kebeneran mangkene Gembong Amijaya kepiye tak bajutke tak teruske saya suwe langite saya peteng tak ringkes ora usah kakean bajut ora kakean omong dina iki sira manut tak rangket tak aturke Ratu Gustiku Panji Asmara bangun kowe adalah keparap wani kerangket aku sugih kendel bondo wani iku yang kena teleno Balio negaramu rutno niangmu Gembong Amijaya kepiye mungguhe Jaka Lodra ora bakal gigrik ulune mula sangka kuwi iki dina manut tak tembung sepisan maneh manut tak aturke Ratu Gustiku Panji Asmara bangun woi keparat lakon tak kemah-kemah janggamu kowe lakon gemlundung baju kowe wah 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 maju kowe. Oi. Wah. Wah. Waduh. Keparat. Wah. Wah. Jian. Wah. Wah, lihat salah. Wah. Wes. Wah. Ayo. Maju. Aku tak kemah-kemah. Niki kados sumekaten kula paring lelipur dumateng Jengandika sami Bobile wonten lentak-lentak ngapur utawi kirang trep dumateng manah panjenengan sami
kula sakanca manungsa lumrah kula nyuwun duwe samudra pangasami ingkang mawantu-wantu sugeng pepanggihan malih wonten ing wekdal sanesipun akhir kata wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun ngerti kahanane nyangkon sasasi nang kene seminggu golek inspirasi joro tak gawe lagu yen solo apa kondange batik wayang uwonge apa kondange kondang kobra udake Semarang apa kondange kondang simpang limane Jakarta apa kondange Ludruk endi asale Surabaya anggone yang terakhir yen Malang Mbak apa kondange kondang buah apele empat